tusing supel tas Indonesia. Cah Ambon ladu sing supel tas Indonesia. Cah Ambon ladu sing supel tas Indonesia. Sempritanmu mbok kapake. Sempritan ki dimut, ora dikrikiti. Ya ngomong iki ya wis kahanan kaya ngene. Sepi, angel golek dit. Lah terus ya apa Kang kaya ngene? Ngene bae. Ganti profesi weh timbang aku mumet. Ganti profesi. Lah ganti profesi ya wis gaya apa meneh? Ngene wae. Dadi yo tukang sikat sepatu weh. Oh, ya. Ya aku wis naik. Ya apa? Ora nganggo brengos. Lho lha piye? Nggo iki lho. Oh. Oh, lah panganan. Kartosuro tetep nyimpen cerita. Lata cilik wiwit biyen wis kondang kaloka.